wayangku Bambang Pangsaan gering wayang jagat dumadi yono larapan sang moga pepase ya punten gumelaring budaya
dumados saking cipta rasa lan karsaning manungsa ingkang nastang ringgit utawi wayang winastang wayang saking tetembungan wewayangane ages inggih kegambarane wong urip ana alam donya pramila wayang kang kangge tepa tulodo kanca benggala manungsa gesang wonten alam donya supados manungsa tansah tumindak ingkang utama nyenengaken tumindak ingkang nista pramila wayang wiwit jaman kuno mangkono kangge tepa tulodaning manungsa urip ana alam donya yo pundhita ingkang kangge bebukaning pondho cinarita sedalu mangke emok kasaken gumlaring jabatan pertapan harga kaelsa sinengkot ingkang lenggah wonten percabatan pertapan harga kaelsa menika ternani pandi dengan sampun bentur tapani mendi sabdani sedik paningale krosak driput winara peparap samiku begawan Bimo Suci samiku begawan Bimo Suci pinarak wonten percabatan pertapan harga kaelsa pramilaipun jarak Pandhawa noton Diwarawati Sri Narendra Bathara Kresna jejuluki wonten sakipun dalang Pandhawa Sri Narendra Bathara Kresna sawaning nata ngamarta sinuwun Puntadewa sakipun Puntadewa sawaning Raden Janaka sakipun Raden Janaka sawaning satra sakembaran Raden Nakula Raden Sadewa wonten sakipun Raden Nakula Sadewa sawaning putra Pandhawa Bupati Pringgo Dani Karkoco yang Cinondro Pindo Beksi Perjonggol Rono Chandra Yo ayo yo ayo Beksaran yang manuk Perjonggol Gratik Rono Kalapalap Pindo Gratik yang senam beralapalap pating jepipi sawaning proses poporo cantri harga kelosa kejeringan pidau pangan dikani saliku begawan Bimo Suci didi sang manci sang panembah paring dawuh
Para pamriksa